Nuwun sewu. Mas Yuli sama istri sudah sampai. Loh, udah nyampe teman-teman. Tambah lemu. Bandut ya. Jadi kita sudah ada di makam Mbah Ndunglo teman-teman. Ada dua versi, satunya versi ada yang di depan musola sana teman-teman, yang kedua ini di sebelah makam. Tapi ya wallahu alam ya. Yang penting niatnya kita mau ziarah, mau mendukaan beliau, itu aja teman-teman. Kalau kita nanti mencari kebenarannya yang mana, nanti kita juga kesulitan teman-teman. Yang penting niatnya kita saja teman-teman. Ini di area pemakaman desa Ndunglo teman-teman. Ya, nanti kita sambung lagi teman-teman. Bung Yuli baru nyapu, bersihin. Terus kaitannya yang Mbak Sukmo yang dan kaitannya kali Mbak Muryo. Di situ di tanah Murian, karena orang anak tek berikut ngepung berikut dan tanah Murian apa sawah Murian. Terus tenggon Mbah Soko nopo niku, Mbah Soko itu enten sawah Murian. Lagi yang pun nate anu kalian jenengan tim mriki nggih enten wonten sawah. Boten sawah tapi tenggene sebelah sawah. Lagi maksudnya sawah standar apa? Nggih teng hutan. Nggih jenenge sawah apa tanah? Gampangnya Bumi Muryo. Bumi Murian. Bumi Muryo. Apa mungkin iku kok ana kaitane mungkin kok enten Muryo niku wae. Apa zaman biyen niku wilayah Mbah Muryo itu sampai ke sini kan ngoten. Nek niku ngapunten niku. Kula kan disendikani bapak kula, sebelah sabine kula bapak kula niku wonten tanah ya. Tanah niku namine Bumi Muryo. Dipenge intine dipenge ganggu teng bekas niku ten. Namine Bumi Muryo. Lah misale kok terus kula ngoten kan anu nyuwun sewu sabine kula sebelah kali niki ya. Misale kula niki misale ajeng tiba panen nyuwun sewu nggih wong desa nggih ngoten kae. Ajeng panen ngoten niku nggih kula sebut teng dalem ngoten niku hormate nggih Bumi Muryo kalih sabin kiri kula ngoten. Kami kula hormat. Dan nek masalah babakan nyuwun sewu bab mriki nggih nyuwun sewu. Saya malah ngerti nek wedal semonten kan nyuwun sewu. Nek ngendikane Mbah terus aja ngapunten bapak niku riyen kan nyuwun sewu nek Mbah saya malah lagi zaman semonten kan ngendikane niku gampang syiar Islam. Nggih, syiar Islam. Saking Maroko ngono. Nggih, laksanaken. Nah menuju tengene Indonesia tengene Pulau Jawa mriki. Nah, pertemuan niku ngendikane lah rumiyin niku teng gampange teng dalan iku panggihan nyuwun sewu intine kados Mbah Wali Sunan Kalijaga ngendikane begitu. Ngendikane niku panggihan nek cara nek ajeng siar tenggene Pulau Jawa. Pesisir selatan utara. Kemudian kan ngendikane niku kan pesisir utara selatan kan tesih men kapur.
termasuk Gunung Kendeng sedaya niki kan gunung kapur. Lah menika terus singgah wonten mriki. Singgah wonten mriki yen nika mendirikan jaman rumiyin niku nggih menika padepokan utawi suro. Suro. Nah, suro menika tempatipun teng pundi? Tempatipun nggih wonten musala pertapan niku wau. Oh, pertama kali musola mriki nggih. Jaman rumiyin nggih lingkup niku riyen niku dipun sakral pertapan niku. Gamange awite kula bocah mriki mawon sinten mawon mboten angsal teng lokasi dolanan teng mriku. Sing sampai teng mriku nggih tiyang tertentu kados bapake kula, mbahe kula. Niku disakral rumiyin niku wonten wite niku bawane niku ageng-ageng Pak. Niku 3. Sing pengajian jenenge wit napa niku? Niku sepindah niku wit Trenggulun, terus sing tasih niki sing tunggal niku wit kanu napa niku namanya niku adem-adem mati. Ademate. Ademate. Berarti sing tesih niku napa, Mbah? Niku kono niku lah atos niku niku. Sono paling. Boten Boten. boten sono paling. Lah niku lah udah semonten niku teng mriku namine nggih niku bumi pertapan. Bumi Pertapan. Bumi pertapan. Lah jok niku nyuwun sewu badhe nikuan terus nek bae kok wonten mriki nyuwun sewu niki kan namanya kan petelasan. Penjelasan nggih. Lah udah semonten niku ngendikane Mbah Bapak almarhum Mbah buyut kula nyuwun sewu Mbah Syekh Maulana Maghribin niku intine semedi Pak nyuwun sewu terus kula njenengan ngeten iki semedi terus mboten wonten wujudipun mlintang sukma. Teng lokasi mriki. Niku. Kok wonten mriki niku. Lah teng kene musala mriku badhe niku nyuwun sewu. Boten rumiyin lah nggih wonten witing anu. Nek mbah kula tesih ndengangi gampang bekas tunggak. Witipun nangka. Wis nungkak tunggak niku wit nangka, gori. Lah rumiyin niku teng mriku kan tinggi sarasian. Zaman semonten. Mulane nek nyuwun sewu nek teng mriki niku nek dinten wagi rai Oh. Purwagi. Ngapunten nggih niki. Kula kan namung neraske. Gampange selalu tiyang sepuh iki. Lan niku dinten wagi niku rai karena nggih niku Mbah Syekh Maulana Maghrib rumiyin niku pun gampang ninggal weling. Ngoten lho napa-napa. Ninggal bekas. Besok gampange cara wedrah gampange anak putu biyut wangking lareng nek bisa ana sing gampange dono kono ngene lokasi ku pas palku gampange aja dina wagi. Dina wage. Karena dina wagi niku dina kula gampange intine kula niki pun pertimbangan piyambak. Wonten acara piyambak sariasan teng mriku. Lah motor semonten lah niku nggih niku antane wonten sarasian niku wau lah Mbah nyuwun sewu Mbah Sonan napa niku Sonan Mulya niku kan dipun sugih maam kalih dae niku teng lokasi Petapan. Atau jenengan ngoten iki. Kula terus dipun sugih maem padha niku terus Mbah Mulya niku ngendikan kalih Mbah mriki nyuwun sewu teng mriku Petapan niku. Teng Mulya menika nggih Kang wonten kacang panjang. Saged tinggi lalapan maem. Asok kang ngoten. Lah Mbah Mulya pun king Petapan mriki dugi Mulya namung gayo. Ngoten mawon, pun asal kacang panjang. Niku sedaya niku wau rencang-rencang niku wau. Lah badhe niku wong Mbah Maulana Maghrib kan sing sepuh nggih ra. Sing sepuh wong opone wong ketangane wong sing di omah. Wong adikku wae bocah lagi nggih nyuwun sewu. Isuk ngetokna puasa kaya ngene kan ngoten ah. Lah pakai kareh jenengan ngeten iki. Nah, badhe maem niku bae mriki niku kagungan beton gori utawi beton nangka. Niku dikebuk, ditanem langsung urip, langsung buah, langsung mateng. Niku tinggu intine cara sakniki ngene nggih. Cuci mulut kono apa lah. Zaman sakniki niku pun gawe mriki niku ngoten. Sabarene lah ya wonten wite kelapa napa Petapan niku nanti kali mbah kula. Wis kelapa niku sing
Blarake niku tinggi nyuwun sewu tinggi ngumbah baju ontel untuk semua. Niku tinggi ngumbah niku nyucine ini mboten ngangge toya namung ngangge api geni. Gundul niku di belakang. Gundul niku. Nah, bakal niku terus Mbah cara mangke niku ceritane kan ngene niku wau napa niku mundut blarak niku menek napa niku terus wonten petir disamber gedhe. Mbah Makipi niku mboten napa-napa sing ngajur namung bajune. Baju niku terus ninggal weling malih ninggal bekas besok wedah anak putu buyut warek kabeh misale sing do nyuwun sewu nyuwun aku gampange aja nganggo ijo kukus godhog gedang kaya aku. Nggih nek kuat. Ngoten lho Mas niku ngoten. Dadi tiyang mriku lagi alhamdulillah Pak mboten nonton sing ngagem cara tumbas baju sing ijone kukus godhog gedang mboten nonton ya. Niku pun dipercaya pun Nonton cerita niku mulai niku Mbah Muslimah niku. nyuwun sewu. Nek Mbah Muslimah Nggih. nek boten semonten mriki lokasi mriki nggih ya. Hutan iki ringing kan boten jati. Niku jadi Nggih. Namine niku kan hutan iki namine niku riyen niku tanaman niku pohon polo. polo. Pohon polo. Pohon polo lah niku Mbah Maulana Magribi niku intine kagungan abdi sing gampange tekun sing disayang nggih ya. Naminipun niku nggih niku kajuluk namine Ki Hadi Polo. Niku. Ki jeneng Hadi Polo niku. Tukang tunggu abor polo niku. Terus kagungan abdi istri napa namine Muslimah. Ceritane mbah mriki ngoten. gitu. Timbah Dipolo iku murite Mbah Syekh. Nggih, murite ngoten. Terus semoga lah nyuwun sewu. Nanti pernah deh, nanti kalau ceritanya ibu, terus semoga kan wonten dengan musafir nih. Niku taklet tangkilan makom niki terus gampang sabelah musulan iki wonten namine Muslimah ngoten niku. Pernah gampangnya saged niku kampanye hafid Quran. Nah, ternyata nyuwun sewu teng lokasi niku dalem kula niku klian makom niki mboten nonton sing hafid Quran. Lah ujung nggih ternyata niki niku kalau niku nggih abdine mbah mriki niku. Ternyata sing digolek iku Mbah Muslimah sing mboten nonton niku. Ini secara yang umum niku kan mboten nonton kan ngoten namine Islam mboten nonton wong kene wong desa kan ngoten. Kok ana sing iso ngoten niku kan ngoten. Sama Mbah Muslimah Bapak Gede. Niku. Saking wetan. Nggih. Nggih kula suwun lah nyuwun sewu kanthi nggih tawasulipun sedaya ya kanthi mbah iki kula nggih insyaallah hari itu nggih nutus ka Allah kanthi langkah sedaya mawon kersane cara petilasipun mbah mriki kersane nggih kados rebo kados sanes-sanesipun. Amin amin. Kula ngoten gamen kula niki nggih amanah tiyang sepuh. Nggih. Sama meneh tadi kebuka di situ. Mawon buka jalan sakit pundi mawon, jalan sakit pundi insyaallah niku saged dibuka sedherekipun. Tapi nak suatu saat dibuka pada mriki purun napa mboten? Masih Wonten risalipun dibuka asune pripun? Saking sejarah sing saestu. Nek niki kan cara nyuwun sampeyan yang mriki kan namung tutur nggih ya. Nggih, tutur, nggih. Tutur kalih cerita kan namanya tutur kan nggih nyuwun sewu mboten saged
pasti mboten pas kangge Mbah Dondo niku sinten, Mbah Muslimah niki sinten sing sak warese wonten. Nek nggih cara tutur kan nggih ngoten niku wau. Sak ngertose Nggih sak ngertos nggih ya. sak Ngertos. ceritane wong tuaku. Lah nggih niku upami sak upami ahli mungkin dari ahli sejarah niku ndunungake bilang-bilang tapi iki mboten klasik. Cuman ngeten Mbah Sumbang Muslimah niku mboten cara ngoten mboten abdi. Sakmenere Mbah Sumbang niki terus Mbah Dondo niku jane mboten abdi tapi ngene niki pinten-pinten nambe nang mboten. Nggih niku kan nyuwun sewu. Betul, ibu rebus setuju. Iya, mulane kan santen. Kados tegene kula lah ngoten. Iki berarti buka. Namung diwistani Mbah Soko. Nggih petilasan saya mawon. Ternyata saking ahli sejarah ditutur nggih ngoten. Mbah Soko niku ngoten nggih ngoten. Ani nggih. Sejarah dibuka nggih mboten kaset. Cuman Mbah Soko niku namine sing sakdene sinten. Terus pangkate napa? Lah iki nggih berarti tutur dari kita ternyata nggih kalih tutur nggih seiring cuma mboten pas tempate. Nggih tujuan sama tuane iki berjuang. Kata-kata saking mriki Pak sami mawon. Nggih, Kata-katane mriki mangke. Ujere kae mriki madhep digi tegene kula niku. Mandheke wonten ngene Siman. Kangaran riyen nggih Mbah Siman, Mbah Soko, nggih Mbah Sukmaya. Lah niki lho. Mulane Mbah Dondo niku sinten nggih. Nah, mungkin Mbah Magribi niku sinten. Mungkin niku saged dunung, namung dunung. Cara yang ajeng tamu tegene jenengan niku pas. Tapi nek Nusa Usama ini kan ajeng tamu tegene jenengan tapi nyebute tegene Pak Juli. Jadi pas lho. Lah niku ngoten e. Kula lah ngoten mawon mriku. Punden ingkang cara sangadake Mbah Soko niku sing diangkat ya. Namine mboten. Griyane niku sing dene griya niku mboten Mbah Soko. Sanese. Ya iku turun ora kangen dalem Mbah Soko. Mboten e, gak ki maksud. Lah niku tapi pencawon mangke niku sak dulur. Jadi ajeng tengene ibarate tengene Mbah Dondo bener-bener tengene ana. Mbah Dondo kan iku namung sebutan. Mungkin sing namung sing sak lelese kan dereng apa. Terus kan mawon sing teng Ngepo. Teng Ngepo kan namung Mbah Khalifah ngoten. Khalifah ning sinten kan dereng do mangertos. Mungkin nek pun niku Siman mungkin wonten terbuka tibake. Ya sami nek wonten tanah Murian, sawah Murian, provinsi bumi Murian. Iki pali niku dadane disake mriki, Bang. Mriki sing ndak tingale belum tingale kok kadang nggih paling sepuh iki lho. Yen sepuh kene. Paling sepuh. Ujiri. Sampeyan kebuka sedaya. Nggih, insyaallah nggih malah Wis rame mulai. mboten nganu. Wonten keajaiban wae wonten niku. Mudah-mudahan amin. Nggih. Panji kedahe nyuwun sewu. Proses niku nggih. Kita proses iki. Nggih, benturan niku wonten, tapi sing Niku jelas. nggih sing dibentur niki ampun mundur. Kados kula lan ngoten. Nggih ditentang. Tapi dengan nontonnya sejarah tutur kan pun kiat. Biasa nek ibaratnya wong iki rokok surya tak ono napa niki samsu kan nggih. Debat-debatan mboten ngene. Nah, niki Rasanya pinter lah. nah, tapi nek pun nonton tutur sejarah malah pun kados ngeten iki. Cuman mungkin digunungke oh jenenge sing sakmene
Biasane tiyang kula nuwun pas teng daleme nggih tiyange ngoten lho. Tapi nggih alam-alam Pak. Nggih, Boten saged alam. susu. Nggih, nggih. Wedine nak mari geger itu. Nggih. Nggih, alhamdulillah niku kan kula niku kan nyuwun sewu kan diamanah tiyang sepuh. Dene nggih ngendikane tiyang sepuh nggih kula terake sami katendengan niku wae. Nggih mboten kula kirani, mboten kula tambahi. Tapi gitu. Yo wis ana sing asli Pak. Ono nggih. Dadi mboten ngirani, mboten nambahi. Monggo nek bapak niku kula nggih sing bapak sing mrikian. Pas bagus kula nonton sak niki. Lalu niku siapa niku? Bunden sing sanes niku namanya bajunya. Bajunya niku sinten? Nah, ternyata niku mboten bajunya. Malah sing bajunya mboten direksa. Ini Pak mau kula nuwun keliru. Iya, ini ini kan simpan kan selama ya alhamdulillah ya juga mulai suka yang ini proses Mangke randa tahun kuwi apa teman nopo. Mas nopo nggih Pak. Nah, kuliah. ini saya aku kados iki sak bulan iki mriki ini lagi bikin cara ana sing ngarake ngono. Kudune rene. Dene iso Nggih. napa ini Kan kados mbae kan nyuwun sewu niku kula mbali malih. Nek jaman babu iki kula mbah kula nggih nggih niki namung petilasan. Mriki petilasan. Nah, jaman kula riyen ngendikane kula niku teng lokasi pertapan niku ngamine ngene jaman riyen niku ngamine kepaduan tapi kula. Yang lulus. Tapi memang dulu di sini Pak. Bahaya. Petilasan. Terus asem niki riyen lagi nggih jaman bae kula nggih mun kata niki. Nggih. pun kelingan Nikah niki. Saestu boten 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 ageng nggih. Nggih, nggih namung ngeten niki boten ageng nggih ngeten niki. Lah lestane apa niku asem ajaib ya. Niki jaman bae kula nggih pun ngeten niki. 10 tahun ini, 1 tahun luas ya. Terus jaman bapake kula nyuwun sewu. Kula kan dereng udah sementara sejak kecil kula niku pun ditinggal sedo ibu. Jaman iki dereng ageng griyane niku nek boten salah niku jaman mbah kula. Griya niki bae mriki niku niku didamelake griya. Namine rumiyin niku sing damelake iku almarhum Mbah Pajar. Yang Karawotau. Rumiyin. Dalan niku pun banget kawake pun rubuh nek tenan. Rubuh niku terus rubuh terus berapa tahun niku mboten nonton sing dadosi. Kan? Terus terakhir akhir bapake kula niku misalnya kok Jawa, misalnya kula nderek Sipeng mriki nggih. Nderek teng cukupe niku tiyang umum niku. Dawuh nek Jawa, yo Sipeng mriki. Riyen niku. Tapi ini kan terus liar ngoten nah, wong lamun piye mengalit. Nggih, pun ngaten niki, saat niki. Jangan dihindari. Nggih ngaten niku. Nah, riyen niku penderek Mbaksa sinten Pak? Sing penjara. Penderek Mbaksa. Sing titik kelar mriki. Ngapunten nih, betul-betul kertas. Oh, ngoten. Nggih, betul kertas. Nek teng pertapan mriku, riyen niku nyuwun sewu, niku kerangka tiyang kathah mriku. Tapi kan bertumpuk era Pak nggih. Nggih, Tumbuk-tumbuk. Bertumpuk era. duka jamane lah, Iya, mau tahu nih. ini kok. Ngapunten nih. Nek nisane Misalnya kependem wis. rumiyin nganu, Mbah. Maksudnya nisane bentuknya apa, Mbah? Nek mriku, Mbah. Sing wonten patok. Patok. Batu napa? Nek nyuwun sewu, riyen niku pas terakhir ajeng damel musala. Nggih. Niku mboten ana lisane, namung manggi gampange kerangka manusia.
niku. Sing ajeng pintu tengah niku, sing sebelah ler niku wau. Niku panjang. Cara kerangka itu panjang. Kalang. Tapi kok tulang-tulang belulang niki tesih kantil kata lho. Wonten anu, Mbah? Wonten tinggalane biasane wonten bekal kubure mboten? Biasane niku napa benda-benda besi mboten to? Nah, Rumiyin. mboten ya nek lebete. Nek waktu penggalian ajeng musuhan niku upaya kerangka manusia niku mau. Tapi wonten anu ya, Mbah? Kayak peti batu. Ketika abu-abu putih-putih ngoten lho, petak-petak. Abu ge. Teng sampinge kerangka niki. Wonten abune. Nggih, kados petak tanahe petak-petak ngoten. Niku. Samping-samping mboten wonten batune, Mbah. Betul nonton. Betul nonton. Berarti ya. Jadi gumune tiyang mriki niku kan panjange niku. Kalau kata sakniki nggih tinggine tiyang lah gampang iki. Mboten umum sak tiyang sakniki ngoten. Wonten kalih. Kata sing parakas sing anu niku teng ngandhep gedhe nggih wonten niku. Nika sing tasih utah niku. Sing tesih utuh setunggal. Tesih utuh setunggal. Kerangka niki tulang-tulang niki tesih pantes sedaya. Iku. Terus dirasa di Terus nggih kalau niku terus manggi niku rambiyen niku terus ditangletke almarhum Mbah Nggo Boto. Iku lah niku gampange kan kersa ngono wae. Niku dikare niku sukabate Bae Syekh ngoten. Terus sampe iki sigar niku. Ngomong di kerangka niku yang sak sepuh yang jomblo mriki capean jomblo mriki sebelah niki niku ditangleti nek pertapan niku nggih mula-mula cilik jaman cilik aku mula nyuwun sewu niku gak makom gak kuburan. Pertapane Mbah Syekh Maulana Maghribi keten lho. Nek ngendikane lho niki. Niku. Bukan makom kok pengen apa kok mriku kok wonten kata kan niku wae. Jadi kan niku yang mriki. berarti nggih makom kan ngoten ah. Nggih. Nggih. Sampai kulone sih, kalau sih. Tapi kok panjang Mas ya? Panjang. Panjang. Ada dua kemungkinan. Iya. Kemungkinan pertama turunan Kalang, kedua memang dari luar. Kita nggih. Iya. Halo, Ibu. Iya.